Jadi sok melayu pura gawe di kaos olahraga. Wajib lah Hendri ya. Lah wi lo tengah bokonge lo dulu anu wis ngono wi. Lho iya ta wis kudu geblak. Ketar kudu bae. Lah lugu nang ndi? Sedang. Wes dang, Dik. Oh, iki aku anu to iki. Pertanyaan lho ki arep ditakoni kok wiki kok iso. Lah kira ngerti. Lah iki arep ditakoni karo Mas Dian. Lah ditakoni ambek Sodik. Takoni tenanan. Eh, PI sini. Dang, Dik. Namung takok. Badut. Kan dia siluman jagungan. Takoni to. Apa? Kancamu sing anyar-anyar seprek iki gedhe-gedhe kowe sing terus wae. Nyapa to? Lemes apa? Keluarmu. Maksudmu ki sing mbok gandalan ki apa? Lah wek gak wek meramaikan kemampuan wong sebelahmu iki. Mandor Andik Prindavan Nur Prabowo. Ngono ki jane tukar kawruh mandor. Indar. Iki kok sampe kudu saiki iki piye? Ngamre. Sebenarnya nek arep malam Jumat ya di video. Lah. Trik cara trik malam Jumat yang kuat baik dan kuat. Berarti ku temane beda. Kuwi kanggo anu. Dadi kemul ora apa-apa. Lah piro? Ngene puter pas kemul sek sek. Apa to ora? Kaya lho. Sek sek ya. Apa nek anu kasare dikebuki? Buk ora kok sampe bubuke polane piye? Lho ora, wi yo iso. Kemul iso grungel. Lho iya kok iso wijane wi sing wong dhek iki sing paralon. Maksude Iwan mingke Dik, dhek dengan trik malam Jumat mingke otomatis memberikan edukasi pada anak muda. Memberikan edukasi ning cangkem-cangkem lho. Yo. Sing manten anyar guribu kuwi. Manten anyar sapa? Kuwi to. Sapa? Sing jelas yo gak kuwi mabuk-mabuk malah kuwi dikira ki opo. Budi manten anyar ki lho. Dikira gogle. Kuwi manten anyar ora? setahun setengah. Yo anyar lu tuwek iki kan iki. Yo anyar kuwi di Bang. Anyar kuwi karo iki kok. Oh, ambek kowe dhisik lendo iki. Malah aku ki anak iki wis 3 tahun utang tau. Malah meteng ngene iki jarang menunggu kuwi. Lho, justru iki nyepu marah iki kok pembukaan jalan nek jar Sodik. Ujungmu duwe ing ne. Meteng tuwar kelahirne yo blas. Iya tekon duwe ing to. Yo ora apa-apa wis rezeki to. Kan jalan kuwi lah maksudnya meteng-metengnya gak apa-apa, masalahnya metengnya itu rada rewel lho rewel apa? Rewel itu maksudnya gampang jatah si pak wih, untung jalan abis ya jalan banyak gue makanya aku harus neken analon ini gak neken alon-alon gak wani kancangnya jatah sih re nek koyo iki sing pasti kabeh kuwi kagane iki padha angger mie anak ilmu merikana tubuh barang kan ya anak tergayane kudu jarum kok pakai mati racing dah ya punya tali aku mau main ngene iki nyetam malah urat motor racing deh bos yo racing yo tali ning juga tali son gung sane lampune sing lap-lap yo ning jadi dulu tikur lighting mak ada ngetan ke panggung ora kerak. Saiki sapa Elsa Pro wis jos. Apane tambah recording metro hiburane wis. Ngeri ya. Paling gak iki kok bengi nyawer iki saiki 50. Eh. Pi barange ya lemes iki gak gawe konten iki. Lah iki lho lemes meh. Pi nyawer gak gawe konten Rob. Nah, cocok toh. Cocok kowe PI masuk ki, PI. Tekone PI sing lagi, tekone aku ki mau aku ki kates gak jarang ngono toh. Kuwi nek nggae konten malam Jumat. Iki lagi dino. Ya tapi kan dibahasnya mulai saya ini gak apa-apa dibahas. Dibahas ini ya bodoh ya sudah kapan. Momone, anu ki rencananya saya me, anggaran ku kini ku tinggal apa ini. Bener terus saklepe ku lah penting ini. Sing penting saklepe ku. Eh trik lo itu termasukan. Tak sejat tak. Rokokku keri. Bocali. Mana lo? Wes. Mencalonke. Surya, Bro. Yo iki Surya iki peran PI. Aku tenan. Dicalonke. Tenan, kene iki. Jane isin aku ngene iki. Ya sing wis dijepuk wingi to jane kok yo. Wes kan pertanyaane kok terus. Oke, dhuwur kok sing tuwek. Red wis ngentakno rokok kancamu piro ngono pertanyaane sing ngono. Heh.
Ora, tapi aku ngomong kowe kan sarap bapak, jadi gak enak critane nom tuwek sak jane. Lha aku kan gak penak sing tuwek kok. Ora, ngene lho. Nek gak penak ya dilepas to. Aduh, gak enak lepen timbangane kemalam mungkuk. Ora enak critane iki nom tuwek. Ning gone dhewe kan biasa ngono kuwi. Saling berbagi wawasan. Tuwek iki jabat. Ya aku pengen teko. Iya, tak jual lah malam minggu malam Jumat ini perayaan aku kena. Kena apa? Oh, gambarnya kayak enak. Sakit apa apa ya? Iya, tuh masuk kena gini. Kena gini tuh bang, maksudnya bang. Aku nak kena dar suntik. Nah, gitu. Iya, Pak Gak. Masuk tuh kena, kena. Iya, Pak Gak kena di upload. Oh, kena uploadnya kena, terang. Lah iya, tapi enak maksudnya kayak kena gini. Iya, betul. Dia udah teko dulu tiga. Termasuk gak video itu. Jadi video. Wis kok bayar kepikiran. Nggih. Kowe masuk ora, Wi? Tak takono sing tukang kulino biasane kan monolog apa mandiri, misal ya monolog apa mandiri iki iki apa jenenge kuat. Epil gak epil gak kaya ngene. Epil dadiane ngene iki lho. Ngene iki lho. Iya. Iki gak epil iki, mesti devil wae. Apa nih? Bayarin, tolong. Orang masalah belajar. Kau tidak pokok. Karena dasmu elek. Dah, urus gak kau cukup. Ini berbersap, medium itu. Aduh. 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 Nek kudune cingkrang ning kene lho ape. Cingkrang. Malah wong nang dhuwur kene malah iki ngene. Nek cingkrang ning kene terus diucuk kurus sing kene tok kene ben gondrong. Ora pantes ngono. Oh gak wis yo. Wis kereke karo botak pecahan botol ora. Ora iki ajine kok malah bahas iki lho malah skinke lho. Kontene iki lho ben booming. Kok malah kok cukurane pipi wis ben. Wis ora sah buka sing malam Jumat sing taipak taicing. Amane kan ayo kok sore teko malam Jumat. Ngene lho. Kuwi kowe dhewe sing ngomong. Kowe teko malam Jumat kae. Teko malam Jumat sapa? Yo. Sing teko niki sakrep buku sapa kok siti dhewe. Kowe bujang bareng. Dise kok bumi to, Cok. Permasalahane iki. Kowe kurang semangat jawab pertanyaan. Aku kan sering ngetik dhewe seminggu iki mesti mulai ke Mojokerto. Sparang. Ngapa nek tadi jarang ngantai? Lah kok perjalanan numpak apa to? Bis. Anu bis nang dhuwur bis ora apa-apa to. Repot ya pelan-pelan wek kon gremeng dhewe ngene kae gak kowenak. Lah wene Mas Rawe gremeng dhewe. Ya to. Ahlimu nang nggone iki. Jajanmu. Monolog. Oh mrene Iwan kuwi. Ya ngomong dhewe iki to. Ngomong dhewe. Mosok ning bis arek gremeng dhewe gak kowenak. Mosok wek kalah mbek Zaki ya? Nyapa? Gremeng dhewe. Zaki edek wingi lho gawe konten lho gawe mi dhewe Zaki. Ayo. Zaki gaya-gaya ngomong Dewi. Oh, wih, kusini belajar ngono toko Zaki. Iya, masuk kalah ambil Zaki ya. Wih, jadi kita iwang cerewet tapi udah kok. Jadi 31 ini berpotensi wakil. Saat ini mulai sama Dipol. Ya oke. Dipol basic Dewi MC. Saat ini sama Sumini. Sumini, Sumini basic vokal. Singer, singer. Wake. Paiman. Paiman, ya Paiman dalang. Dalang mantenan. Wake 31 jadi. Kipin, kipin. Berpotensi. Kipin, kipin. Kipin cucuk lampan. Ayo. Nujek. Nujek. Tukang nandur lo. 31 jadi basicnya. Tomblok. Nah tau tomblok rodok pilih karena gesit ya toh. Tombloknya MC ya. Tombloknya gesit, gesit saiki. Ini mbak Cah. Oh, kok manfaatne. Iya. Marane kuwi kurang. Anu jelas iku urutanku kurang, gak tau jarang ngonten apa. Mangkane kuwi sakrep. Wis iki amur cacah kadang ijo jarang ngonten lho, pernah ning entar. Terlalu kowe aja sur anu. Perbanyaklah kamu mengonten, jangan perbanyak live. Tapi di band iki bojoku tanggap kok. Tanggap piye? Bukan siap cepat. Ora siap cepat. Gak. Sing mulai sing di band terakhir ki aku. Ya iki gawe anu konten seni anu. Tapi masa. Ora masa. Tapi lah aku mulai perjalanan to teko omah. Lu kaget buka pagar lah sing concong ngene. Oh, masa ya kaget. Konten aku. Ora apa-apa wis itu. Tapi dia tuh sedulunge ki wis review sewakeh berang menit kalau santing aku ada berapa menit toh ada masalah betul jadi kayak masa barangnya di konten tak karo anakku ya, berarti bujumu itu mendukung apa ini profesi tambahmu ya soalnya mendukung di channel cuti ini pasti setelah dia gak cuti yang dia ini susah ya turun aja konten yang tengahnya makanya aku ngomong gila justru gue dia mau enggak aku minta kok konten nak kerja sini ini jadi
Kenapa? Kena apa? Enggak ya. Yo ora. Ya aku kecuali mbok kepletno kene. Kecuali dikepletno tak cilik. Kita cilik mbok keplaki. Mbok keplakne. Mbok mangan mbok keplak. Lu kena. Baru lah iki gak oleh. Lah jere yen cacah cilik iki gak oleh. Lah iya nek mbok keplakne. Bocah cilik-cilik nang YouTube oke ya piye. Umbruan kok susah cilik-cilik kae. Diskualifikasi kok. Eh, sorry sorry. Lego pengalaman lu sedang tekongkon lu ono kuwi to ora popo. Jelas aku ada anak kutok lah ning ngeten iki. Ora popo. Ya golekno masalah ngene malah golekno bocah kanca-kancane sing liyane to. Ngono. Nek kancane sing liyane iki kono ngene perumahan iki to. Dadi jarang ora elit. Elit perumahan. Dadi Pantai Indah Randu lho. Ya wis dadi tolong lur iki. Dadi to. Di tulungi iki. Ojok lur iki lur. Hendri Lendro ben semangat konten. Sakripe ditambahi lur di diwangi sakrip. Assalamualaikum lur. Coba kita tambah kita. Ngono. Kok ini kok gigi lho gigi. Cok, apa tak? Rem. Gembitek sekarang dukung tapi cek sekarang ini. Rem tak tok. Iya, burung tok iki. Cok gatel malah. Sikep engko. Hendri malah bar ngomong gurih. Wes, biar. Berarti kok pitet to iki? Lah kenapa to, Ru? Kowe iki dolan. Kowe iki dolan rene malah go gurih maksudmu piye? Oh, maaf lho piye wong aku dijebak engko kok engko sendiri gue mah pitet. Lah iki ngomongi muridmu kon menjaga kesehatan. Jagalah kebersihan, jagalah kesehatan. Ya iki guru ga iso digugulan ditiru ya iki. Ade. Oh, dibrituki. Lah mah gremeng kulo. Iya tadi di. Ga enak lah iki. Klok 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 klok. Gremeng uwak kan lho. Ndok, ndok sik. Nah. Iki gurem lur. Gurem iki cara anu ki apa ya? Hewan sing biasane pitik. Kelar nang pitik. Ketok gak lur? Cilik-cilik lho, bergerak-gerak lho. Nah. Iki ceritane malah dolan rene nggo gurem. Mekat bar ki ku nang kandang di to, En. Kandang di piye to? Lah omah pitik lho, lugu iki. Omah pitik piye to? Wong iki omahe menungso kok iso ngomong omah pitik to. Lah lugu kene. Bener. Kok lugu omah gurem. Jasik. Wong kowe merasa dhewe njebak gak, Wong? Ora to, wong kowe dhewe sing lungo to, kene tak takoni, ngono lho. Dadine kowe ngangkon muridmu ki mbok kon berbuat baik, menjaga kebersihan kok malah kowe iki dolan nggo gurem. Cewon lho gureme. Hah? Ewan ya? Iki lho dolan. Gatel apa ora? Ora gatel, gremet-gremet. Gremet-gremet ya, gak menak rasane ngene. Iya. Lah ngono biasane kowe gremeti ngene. Iki beda. Bedane apa? Ya gremete sok kri-kri to. Omongane ternyata lucu juga iki. Agus Hendri Yudianto, sapa jenengmu kae? Agus Budi Hendriawan. Oh, Agus Budi Hendriawan. Keteken to, Dok, keteken. Jadi ora sih ketek. Keteken apek ngono lho. Ya. Yeah. Alon-alon. Mano kok. Eh, mano biasa deh. Ngono. Ayo dan disaut, Pong. Tek ya, pas tembak. Jadi ini ngono lho. Iki Hendringe ternyata lagi dianu malah dolan nggo gurem. Lagi bahas konten tentang malam Jumat ya, kena gurme ya. Wis ngaco ki ya. Gak sedo ngonten lan dijebak kiri. Masa ki dijebak kae. Sing jebak berarti ya, Pak. Kok iso aku? Ono lho, kono lho. Aku jane semah ya. Sing jebak kok dik ajo jane jebak kok dik. Kowe lugo di kursi sing ireng kuwi. Heeh. Ora iki bener lugo kono. Kowe arep ditekon-tekon iki. Ora. Gak kowe iki kan arep mengke. Gak mengke gara-gara nek kowe dhewe to jane. Aku yo ora ero nek kowe nek gurem aku ndak yo ero to. Aku jane sare ngale. Kowe arep lugo ning gone. Kowe tekong kae lah. Kowe delokan ya. Kowe tekongan arep lugo ning gone ireng kuwi. Terus jarimu piye? Nah iya aku sungguh kono, gak ada ngerti tiba-tiba HP ini ki ngene. Anak bekas pitik. Agak, HP ini ngene ngonten aku garo. Harus aku ngalih, ngonten aku ngalih. Orang bener kono harus ditekon-tekon. Kita harus ada orang yang gurum. Dipakai ini kan sungguh kono. Sumpah aku garo ini. Aku yo raro, kowe iki sing seudon, Dik. Gitu to. Lha iki lho wakek lho. Ewan gurum tok lho. Ayo, Dik. Iki ya. Iki ngene ya.
Sing sudan sapa, Dik? Berarti. Kuwi aku yo ora ro nek anu kuwi. Kuwi pepen kan lak ngalih dhewe. Aja mbok pretesi. Kuwi nek manak ta, Mbak? Manak sing kawin kok manak iki. Ah. Iya. Ada dia. Kaku. Wes lur ya, sebagian dari keseruan kita di pagi hari ini. Jadi mangas ini ora bermaksud ngeprank Endri ora, tapi ternyata konten kita dibuyarkan dengan banyaknya gurem nang kursi yang dilunggo ya Pak Endri guru. Jadi bukan maksud ngeprank ora, Hen. Iki asli murni tanpa gak sengaja ternyata nang kono akeh gurem. Oke. Wes ngono ya lur. Terima kasih yang sudah menonton vlogku hari ini, hari Sabtu tanggal 13 Mei 2023. Oke lor, jangan lupa untuk subscribe, terus di like, terus di komen, terus di share channel YouTube Dian Kucing, dan dukung juga semua channel YouTuber Kenawarjo, termasuk di belakang saya ada Mas Hendri Kento. Oke, wabillahi taufiq wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.